Ganti aku tak nyuwun suarane Mbak Ida. Ayo dijupuk suarane bablas neng kulonan neng Jawa Baratan Mbak Ida kasuwun bawa cara Jawa Baratan tibaning lelagon sing gampang bajing loncat engko lembeksa Mbak Ida karo Mbak Apri. Oh. Duet ijol-ijolan joget mesti nyenengke. Le nyuwara engko nyuwun Mbak Maratus ya kena apa Mbak Dewi ya kena apa Mbak Utsa ya kena apa Mbak Tika ya kena wase Mbak Mimin nggih saged. Heeh Mbak Mimin istirahat. Beksono. Oh, mengke. Nggih no trio beksa. Oh ngono. Oke. Nyun sewu kula pun raga tuwa pun ngarani anu sinden beler kajenge kula rasah joget. Kok sik tak tarekke para penonton Mbak Mimin mengke joget apa mboten? Melu njaipo nggih? Lho Min, penggemarmu iki akeh lho Min. Jam-jam ki kula joget ra kita mung ya wektune durasine mboten kaya kanca-kancane to. Iki penyuwunan audien. Hai cek dipun pinangkani dong ngatese galegane weteng kok. Lagi iki lho. Apa to sing diaturke Kang Mar? Waduh, Pakulinan. Joget kok diduraseni. Ayo tak suwun jumeneng monggo. Mbak Ida Lala, bawanipun. Sri Kandi adikku. Wis mogah, wis mogah. Dadi apa meneh? Werkudara. Oh, Werkudara. Sena. Werkudara tangane piye? Ireng selakangku. Gak aku mau Jeliteng kakangku. Kalau kacek sithik kok. ora cetha. Aja jorok-jorok agak. Nggih. Masa ireng terus kuwi apa kuwi mau. Mas Jatim kok seneng nek carane. Ayo kaya ngapa diiringi nganggo RKG rebab gambang karo gender. Oh, yuk kaya ngapa?
Ayo saiki mbeksani jeli-jelan ya, Mbak. Diatur dhewe karo Mbak Mimin, Mbak Apri karo Mbak Ida. Dadi engko nek Mbak Apri terus Mbak Ida terus Mimin. Dadi bergilir. Men nyenengke disawang ning visual men cetha. Autofokus kamera ke para penari-penari. Oh. Kemen hasilnya ning YouTube apik. Oh, ngono. Iki pomo ganti pengendang jaipong ya apik. Ken Sapa? Tenaga baru. Mas Buntet, monggo Mas Buntet. Oh, anak kula nang eneng ta? Enten. Rene le cah bagus. Wes Den. Ewang-ewang ana masmu kuwi. Nah, rene Mas Buntet iki lho langsung iki lho. Heeh, kene. Iki arep ngetoke bajing loncat dadak ngenteni kowe lho iki mau. Ora wong anak kula nang Bonton ki pancen piyane iki entengan lho. Ora golek apa-apa ning golek serawung. Wih. Tinggalane Pak Tua Petuk ki kari anak kula nang Anggit karo anak kula nang Bontot. Yes bismillah wae muga-muga wong loro ki diparingi sukses kabeh lan lancar. Amin amin Allahumma amin. Wingi anakku Anggit wis tak gaeke lagu wis nembang ning YouTube. Besok ganti nusul Bontot ben nembang. Ora mung dadi cover boy ae ning YouTube. Wah numpak tril goncengke cah ngendi ae. Ayo diaturake monggo lagunipun Bajing Loncat dados. Oh sik diwale. Do ngomong to cah. Geding aku nek ngene iki. Yo kaya ngapa? Sampun? Ngono. Aringing siap. Gendar petang nomeran siap. Yo kaya ngapa? Maratus, ayo persiapan Mbak Apri jumeneng genti. Oh, bukane Mbak Ida ki monggo. Ayo. Ayo kamu kaya ngapa? Mimin ya siap Min. Ayo Min. Selendangmu ndi Min? Ditak sik Min. Kula nggih samek to niki. Yuk. Jumeneng sedaya wonten pinggir. Ayo Mbak Ida. Yo.
Gek apa? Mbak Ida melu. Yo gini lah ya. Tepuk tangan untuk ketiga penari. Iki jan sempurna. Mbak Ida ya elok, Mbak Apri ya elok, Mbak Mimin iki ya wis mendekati elok. Pama ora lincah meneh ya wis lumrah wong Mbak Mimin ki wis menehi conto wis menelorokan anak buah pirang-pirang iso joget kok ya ta. Pertama metu wis pitik-pitikan sik ngene-ngene. Nyenengake. Ayo iki mau wis diaturake. Iki ana pundutan saking Mas Agus Joglo. Nyuwun lelagon. Lagunipun Podang Kuning. Oh nggih. Kula nyuwun ingkang nembang Mbak Tika Antasena. Oh nggih, sembah nuwun Mas Agus, tak kirimke. Ayo Mbak Tika tak suwun jumeneng. Podang Kuning. Bawane sik, Gong, raketang sithik, Gong. Ini, Gong. Jan-jane ngono. Bagong. Apa anu Mas Jatmiko diaturi bawa raketang sak pocunge. Pelok ya ora apa-apa, sindur ya ora apa-apa sing disarati sik. Kene Mas Anom Jatmiko Saputra. Repek ta, Mas? Nggih. Diaturi rene Mas Glontor didereke rene. Iki sampun kok. Heh? Empun. Wis. Pun. Oh iya. Mriki lah iki. Gong, Bagong. Iki jekmu nek karo kowe mesti pas. Piye, gawe sepelan. Teh. Berdua apa piye? Teh. Lho piye? Kudune tas kok tek. kok. Niki men sae teh. Lah piye? Ndek ben sek ngono. Gong, Bagong. Dun. Aku ki ngateki wiwit iki mau. Nggih. Lah kok sesore kok mung semi terus iki piye? Isine. Lah, Tembungku iki lho, lawakanmu iki mau lho. Lho, anane lawak kula kono kan sing sering kula dereke lak jenengan. Lah aku belajar kok ngendi coba? Aku kowe ndereke aku. Nggih. Lah aku mongko belajar kok ngene lek BG. Ngawur. Kene wis tertipe kaya ngene kok. Sorry aku kok ngajari kaya ngono. Aku rek mung nuduhke. Oh. Kene wis kasar sithik wis. Nuduhke nyang bareng. Lha. Lambe turah. Ayo. Dagelan elok iki. Piye? Dagelan elok malah niki. Kok elok piye? Nggih sae kok. Sae piye? Anu iki nderek mangi bagya Nggih. pun
Bapak Suroso. Saroso. Saroso. Terus ganti lho. Ganti piye kupingmu basak kuwi. Wong Saroso kok Suroso. Sepelan iki, sepelan. Saroso. Nggih. Angga dari Sajat mono kan anu nggih. Unduh Boyong temanten. Boyong temanten. Nggih. Mantan kok molo anak. Nggih. Nggih. Anu men. Napa? Udah kuning. Asmorondana men. Asmarandana. Nika Asmorondana anu gegarane wong akram nika. Oh nggih. Nah, pelak sik ora apa-apa ya. Baik hadirin para pemirsa yang ada di rumah, terlebih di Bagong Group Channel, ini satu tembang bawa Semorondana, Asmorondana. Asmorondana Asmorondana. akan dibawakan Bapak Sapa? Jatmiko. Kek Bagong, Anu, tulung dasmu ngono sik. kalih anu De Apri. Oh, ya. Ya wis ana Pri kancanane sik Pri. Iso milih Aku ya. nek asli iki wis kulino. Nggih. Dadi njalukku sing semi-semi ngene. Rene Pri. Ngrasake kaya ngapa nek model semi iki eneng anyaran apa ora? Iki ngomong iki kok. Nyuwun dipalilah ya, Lek. Ya, Ini. nek pengen semper ya laden ono. Semper, Bang. Sempet. Monggo. Kekarane wong akrami. Dudu watu, dudu gunung, bener ngono. Tutu panda tutu rupa amung karo lagu. Hati pawi tane Para tamu sinedahan kakung putri, Nggih. kawis tinggal lon-lonan putra temanten kekalih. Lumampah badhe kaboyong wonten ing Sasana Laya. Sasana Laya iki makam lho kowe. Sasana Laya iku kuburan lho. Sasana Laya iku kuburan. Lah sing bener piye ta? Sasana Rinenggo. Sasana. Sasana busana ya sasana rinenggo. Kacek sithik kok. Ket mau jurjuk kacekane ta, Gong. Pangapunten boten kok ateges sombong Bapak Ibu sedaya. Bagong menika tiyang sekti. Ngomong. Rambute men saged bengok. Atuh. Lho, rambute iso bengok lho. Aduh. Lah, Pangapunten Mas Petruk. Piye? Ingkang bengok sanes rambute. Lah apa? Cangkem kula, Mas. Spelane ki ora metu ket mau ki ngopo. Lha. luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang Apri kaya gandeng eyang kakunge. Nggih mboten. Terus yang kakung. Mbok nyeluk sing mesrang lho, Mah. aku ki mau ngene truk anu Pripun? gong Pun. sirku karep budalan sore rene Nggih. delalah delalah kuwi keturunan Oh, kesusu soalnya panjenengan apa kegiatan dinen soalnya kok terus keturunan iki? ora Tak kira ki Ini lho. nampa tamu ngoten. Tamu Terus. batalke. Nggih. lirku rene kesusu Nggih. lah terus aku budal saka omah kuwi cedhak saka kene omah Saking saking mriki? Bayan kene kok Oh, ngaten. mburi kelurahan kuwi Nggih. nah kuwi lah delalah nang dalan iki ana munyuk loro Lajeng munyuk loro kuwi to nggih. lah lagi andon asmara Oh. Munyuke kuwi. Munyuk niku wau. Nembe posapasian. mulane kuwi lehku kesusu nubruk munyuk Nggih. nah munyuk siji tak kelindes sing siji nesu apa ora Nesu no. Iki. Eh. rada minggir Nggih. Berarti awake iki amur munyuk niki nggih. Wis Piye to kok malah cetok? piye ta Ki piye Mas to ki Jatmiko mau kan tindak rene. Iya. Ning jalan nenek munyuk loro. Ah. Lah munyuk iki ketabrak mobil Mas Jatmiko mati. Sing siji. Lah sing siji iki nesu Nesu kok. apa ora? Nesu. Oh, iya Ta iki. Durana. Medeni. Ada jalma menungsa. Nakur lho nek ditakur. Aku nek dicakruk. Oh ya yes. Matur nuwun ya tek ketek. Ketek iki
kono kok. Ya padha-padha ruk. Rok niku. Bro. Bro ki mboke kecek. Iya. Ora wong nek Bagong iki termasuk Ya, Dik. wong pinter kok aja disia-sia. Ayo aku dilokke munyuk ya nesu. Iya no. Wah aku gorila. Apa ki? Gorila. Gorila ya apa? Gorila. Glorila. Ning ya tenan kok. Kewan ki sing paling ngayal dhewe ya kethek asine. Lah kok iso? Oh iya, masa. Ngayal to ya. Ngeyel. Sing ya. Ya. Lah Gong, iki mau lah ana suguhan kacang, ana roti, ana sosis. Kira-kira kethek senengane apa? Mbuh ora tau nonton. Ora dipangan. Ora dipangan to. Cintai. Oh ben. Obong ki ya. Ya, lanjutke. Ayo. Dik Apri. Yen angel Nonanmu. angel Ning aku seneng bagelanmu sing paling mari aku ngekek. Mari paano Sore mau. sing bagian pundi? Ngono lho. Manuk kuwi mah lho. Manuk cilik sing paling cilik ngopo? Lali Mas wisane. Ora dipangan meneh. Kuwi anyar lho kuwi mah. Lali aku wis jam-jam ya ini iki. Bagong. Saiki Bagong karo Petro iki dadi kelanganane Pak Danom lho. Angger ngerti dagelane banyolane Bagong Petro iki Pak Danom gemujeng ae. Jan wondo temungkak kabeh go. Nggih niku pancen Bagong Petro temungkak kok. Ngisar di banyu keras. Telaske, yo. Tan kanati numbas arta. Nggih, Mbah Nun. Nggih. Om BG. Nggih, sami-sami. Mbah Nggih. Bun. Menika wae kang Pak dereng Jatmiko. jumeneng diutsah. Nggih. Nggih, nyuwun swantene Mbak Ti karo miyen. Malik rasa ora apa-apa nggih. Nggih, Minangkani pundutan iki mau. podang kuning. Podang kuning langsung mawon sing gliyak. Ya, Seger. seger. Dada mburi. Ger. Bar iki terus mampir ning Septagon ngono. Golek sego kare. Pundi Mas? Oh, tak kandhani. Padha rombongane. Dek kok nek bekonang ya. Heeh. Apa kuwi? Sih tutup mriko kok. Kayak apa? Mas Batat. Yeah.
gas ketot ayo le. Jaranan le, jaranan le. Matur. Sik ngendang elok tenan. Elok no. Anak lanang bontot. Wo, piye pacare ayu kok ora elok. Nggih, Sekar jenenge. Heeh. Wah, aku ngerti kok. Wes. Sugeng dalu Mas Petro, kula penggemar ringgit rikala metruk wonten daleme Pak Haji Wantik. Wonten Balai Desa Trangsan kula nyuwun gending pun bola-bali kok mboten dipun layani batobat. Aku tadi kemayuki piye? Setrum sukipan aku. Padahal kula pun maringi donatur lho, kula nyuwun gending rujak jeruk empun wau. Kutut manggung empun. Ireng manis dereng. Nah, saking kula tukang rontok pari Pak Mardi. Deleng apa diling apa? Diling ya? Pak Mardi diling, siap Pak Mardi? Kalau rujak jeruk sampun. Kutut manggung nggih pun sore wau. Sing dereng mung ireng manis. Oh. Ireng manis. Tak nyuwun Mbak Utsa we. Dereng saged. Oke, saiki saurunge Mbak Utsa anu we bertiga. Dewi ben leren sik mesake. Istirahat ya wi. Kasiman. Angger aku muni Dewi kok bontot kok cergi saya tetep iki ngopo lho, Pak. Kakak bontot diem. Ayo aku tak nyuwun Mbak Ida karo Mbak Maratus karo Mbak Tika meneh. All artis telu iki nek joget mesti iso kompak nyambut gawe bareng terus kok cah telu iki. Sak jari-jarike iso kompak wong. Ayo kaya apa? Mbak Maratus kok goyange kaya apri. Wah wis. Ora. Senengan kowe ndar. Ya, kula nggih tak pindah ndak ke Kapyo. Kapyo ndokmu. Sak-sake wae. Tus, di atasnya sik Tus. Rumah saku kok nyengiti ngono to. Ha iya to. Tandangi sik Tus. Kowe iki peh
wingi ra sida tak kasih mesti ngono kuwi lho kuwi. Ayo, ora perkara rinto ya terus ya. Lah iya. Ha iya ta. Padha gedene kowe kok. Lah, Aku ngono. iki gede ora iki kari mungsuhe Iki kok. lha awake iki lho, Mbak. Jumeneng bareng-bareng pakai mic. Nek wani iki nek ngomongan iki madhep rene. Nah, iya. Aku tegese nek ke kapyuk lha wong kono enek porong lho nek tundang lah ya. Ngeles. Tuh. Iki mari ingin karo jenengan gak Lah keturutan. yo Dewi tak tolak. Oh, Moh Aku aku. lagi wegah. Lah kok mau lho. Moh truk. Mimin. Sapa 400 genah centike kono kok. Resiko Kok resiko? tuku dadi rampung. Neng endi kok? Neng Uniqlo apa neng H&M ngono kuwi tadi. Kene, jumeneng kene. Yo, bertiga. Ayo, tampilkan joget terbaikmu bertiga. Gini. Gini. Iki Oh, jari ya kembar ta? Lambene ya Kebaya ya kembar. kembene ya kembar. Tekan jero-jerone kembar. Wah, lah iki. Ndar piye, Ndar? kirangan nek gen kula beda kalian petur nek mriku padha nggih pun. Sak-sake wae. Mbak kowe nyedak Mbak Maratus sik to, Ndar? Iki mumpung iki ana wulan Syawal lho. Minal idin wal faidin sik. Ngapura sih. Kakek aku lho, Mas. Oh, kuwi. Heeh ya anu Sepiro gedene ngono piye mau? Sepiro gedene nggon aku nalika luput aku njaluk pangapura. Sepiro gedene luputku. Lah ya padha to. Lah kowe mau piye? Sepiro gedene nggon aku nalika luput. Lah ya padha. Sepiro gedene luputku. Lah kari balik kok. Pas dibalik, Ndar. Pripun? Sepiro gedene ndekmu ngono. Mula. Piye? Madhep rene nek ngomongan ki madhep aku ngono lho. Aku ora ngelak kok. Ndar endah. Darake mbok kapyuk iki lho, Mbak. Sajake iki nyemoni. Rin to iki gur gojek. Lah do. Ngono terus salum. Sesuk lak we aku. Kowe iki ra ngono kuwi karo kanca ngono. Cah ra wong ke wong. Tak sae wae. Ireng manis ya? Ayo, kayak apa? Yo, nganti Enggak Mas Bantat. nganti lagu e yo pilih sing ireng to. Ora enek putih manis ngono ora enek. Ireng manis. Baleni meneh. Itu kan kono nek lho. Balinya kandang meneh. No, pupung enek bahan kok. Lambe turang. Yo diaturke monggo. Ireng manis terus.
Piye kompak ta, Gong? Kompak. Jos no. Mbok kuwi nyedak 500. Pun apa kayak mriki. Kayak mriki man pun Nyedak engko ndak gelo. Gelo Kowe ya kok kok teko omah gelo. Gelo ya kok dinyanyekke. Lagu gelo. Ayo. Terima kasih. Elok banget. Serasi lan kepenak ora dumpo ora dumpyuk. Nduk Utsa tak sebut jeneng, Nduk. Aku pengen lagu duet terserah lagune panjenengan napa, duet iki karo Bagong ya kena Petruk ya kena. Ya. Madiun Ngawi ya, Wok. Madiun Ngawi. Aja iki lagi tekan Tosura kok. Liyane wae. Apa Nduk Cahayu? Oh anu menika Genduk Utsa Parwanto ki putra dalang. Menika Om Jatmiko badhe duet nek. Walah mau tak duet karo aku manis ngono. Napa Nduk lagune Nduk Utsa? Apa, Wok? Manis mawon. Oh, manis. Manis. Duet karo Pak Di Petruk apa Pak Di Bagong? Lho kuwi. Manut. Oh, manut. Aja manut, Nduk. Aja manut, Nduk. Oh, nek Aja manut, manut Nduk. tak duet karo Mas Bontot lho. Sik kudu sik to. Sawangan sing tenanan. Tenanan. Bagong karo Petruk iki sing Sing ngendi? meyakinkan sapa? Nduk? Mang Mat ki sing tenanan, Nduk. Aja ngantek kleru. Namake Nduk. aku aja suwe-suwe mutah kowe engko. Pinten nggih? Anu mawon, Mas Bontot mawon. Ya. Mas Bontot. Ra nek sing ngendang lah Masmu ki ngopo? Ngantuk. Apa duet karo Bontot iki piye? Nggih, cocok menika nggih. Pripun para kanca pengrawit setuju? Setuju, cocok. Mangga. Tat Bontot. Ini le. Men Mas mulai ngendang le. Gendang ra penting nek ngene iki ayo. Ya. Ini le. Ayo to le. Dang le, ta. Bontot Narulita ini le. Anu Bontot. Anu kok kleru aku. Wis saka kae cah kuwi. Mangga. Ini le. Cah bagus. Tak kinto dhewe. Amit Mas ngono.
Wong kuwi karo kakangne ora tau gathuk. Karo Mas Ibrang kok. Nek karo Mbak Yune malah gathuk bontot kuwi. Mbak Karo Yuni bojone Anggit iki malah gathuk. Mbak Yuni sing pundi, Pak? Kok Mbak Yune sing Oh, pundi? nggih, Mbak Yu kula ding. Nggih. Tak idak cengelmu engko. Nggih, sing Pak Mbak Yu kula nggih. Kowe ki tak idak cengelmu lho engko. Saking okehe. Oh, lambemu. Senengane celap-celup ae. Mbak Yumu ya sing cah kae no. Warisku kae kok sing ora cetha. Ayo jumeneng. Nggih, nggih. Adek le. Kalau sing ngesan Arep kirim go sapa? Ireng manis. Apa mau? manis. Manis kok ya. Tak kleru aku. Ini le. Nah, ini. Kirim go sapa? Cocok napa cocok? Dulur. Jajar apa-apa karo putra Mas Paramanto ku ya waris dhewe kok. Ora apa-apa le. Jejer nanggon TV serasibat lho. Nduk usah. Sanggarmu butuh pelatih kendang jaipong ora? Tak goleki dalan, Nduk, Cahayu. Tot. SMKI lho, Le. Nggih. Piye? Ya. Nanggon TV wis pas banget lho Mas Bontot. Jan kaya beduk karo tabuhe. Jero kuwi. Kowe iki kanca apa ora? Alah santai. Lah iya kan serasi to kuwi. Wis gek nang lagu yo Mas ora. Mesake kirim go Mbak Yum ora le, Tat. Nggih, nggih, Mbak Yu kula. Sing endi? Sinten namanya? Oh, Mbak Sinta. Oh, Mbak Sinta lah iya. Cinta Klaten apa Cinta Sragen? Masne kok jur ndingklu. Wis ae. Ya kaya ngapa diaturke lagune? Monggo. Tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa rontokake jantungku adenda setengah mati aku naksir kowe pasar Mas neng Surabaya aku ngerti sampean semenate diiris-iris adudek gulane Jawa utsawong manis dasare prasaja hop sik hop sik aku yo ora beres iki Tot kok sik to Le iki ki duet lho Le pripun duet ki ya sing ngamor sing kepiye ngono Mbak Mimin mang contone Mbak mang contone iki Misale chemistry-ne kurang chemistry-ne tidak pegangan tangan, paling ora eye contact. Lah, ora kudu duet ki kudu dimek-mek ya ora. Lah ngono. Ini kan eye contact dadi menatap. Lho, dingkluk natap dingkluk dadi dinikmati dihayati ngono kuwi lho. Ayo Tot, ayo to Le. Dicontoni. Contoni Mas Petruk karo Mbak Mimin. Contonono. Paling Mas Petruk, mang contoni. Manis Ora kudu dimek-mek ora apa
apa? Iya. Jenenge ana etika. Ben ketok enek chemistry ngene lho. Manis dek kowe pancen manis. Lah ngono kuwi. Tambah manis Yen ora seneng lamis. Lho ya ta. Kuwi ora kok dimek-mek ngene lho. Lah kok le ngemek malah sing wedok ki piye kuwi mau ceritane? Joko karo ijek prawan kan nek ora ngono ya nek wis kendel paling ora ya. Manis Dik. Kowe pancen manis ngono. Dek terus. Tukang pijet to Mas. Ngene ya. Ngene ya. Bahasa ketoprak kae lho Mas. Nyun sewu, mung nyun sewu. Ketoke ngambung. Heeh. Ora kena. Kok ngarep ketok ngambung. Ketoke ngambung. Iya ning ora ya. Gambarane ketok. Nggih. Coba praktekke karo kono kae lho. Ketoprak lho. Wah, ya nyosor tenan nek praktek ya. Lah wong bontot to mbok kon. Ya kae lho. Bahasa visuale ngono lho Mas, dadi kamera. Iya, heeh. Ora mesake kalau. Paham? Anu nyoba karo ki ya Le. Piye Tat? Rasane piye Le? Le, rasane piye? Ngambung susu kadaluarsa, Pak. Maksudnya ngene lho Mas. Partner kuwi iso membawa aura. Oh, pamane iki. Tapi partnere lawan maksud artis karo aktor kae to. Misalnya artis pemulane aktornya senior iso ngomong dadi lan uripe. Oke. Membawa energi positif. Oke. Kowe pemalu aku aktif ra ya dadi to. Oh iya, dadi nek siji reaktif, sing sijine aktif. Dadi kudu iso anu. Dadi kan stereo kaya salon aktif ngono lho. Stereo. Lah ya ngono kuwi itu. Dadi ketok romantis jane asine. Iya, iya Le, coba danani to. Kene cedak. Sing nontone wong sak donya ngono. Iki mergo men visuale men cetha ngono lho. Oh ya ora apa-apa nduk Uca ya ben ajar kendel ya ta, Nduk. Wah iki mung gambare men dadi lho Nduk, maksudnya visuale men dadi. Geget-geget lambe sithik-sithik lho. Nah, ngono. Zaman anyaran dhisik. Kuwi. Kok berengin piye? Kok geget latihan ya men manis kok darang kelumpangan. Manis Dek. Ayo. Kowe pancen manis ngono lho ta. Kowe iki malah kon serasi kok malah kaya wong lara untu ngono ta. Piye? Kuwi lho, bahane iki dimanfaatke. Pasangan. Ora jelas. Ayo kaya apa? Ayo. Apa dicontoni Masne apa piye? Ora sah. Aja kae Masne kae jirih kok. Oh, masih ra kendel dari Mbak. Waduh. Mbak Dewi lho, Mas. Lah coba Mas karo Mbak Dewi Oke. diweke. Monggo. Totak lah. Mengke kan durung jaba paling. Kali Mbak Yu kula. Tat. Nggih. Iki di streaming lho, ida ilang. Cara cetha. Mas Tidar pas iki engko digruwetke gambare, Mas. Yo. Dadekke. Manis Dek, kowe pancen manis. Tambah Cedak, no. manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis ngungkuli matu. Kaya bisa Kawal terus Mbak Mimin. rontokake jantungku. Ladalah. Sip. Oh. Telek. Ora. Ambang wedi adude dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe. Iya dalah. Iya. Au. Asik. Tisu. Dilapke. Kayak Mbak Utsa men dilapke. Kowe wong manis dasare prasaja. Iya. Dita iya.
Matur nuwun nggih Mas Baton, Mbak Uca. Ya apik ya jarake adoh. Lah Nek iya. jarak cedhak di sawang ya kepiye ngono. Piye? Kaya Mas arep ngeterke njiko rapot adine. Lho, adik gak pemain drama to Mas Jangan. Kata. Mm-mm. Karakter ning kagungan piye kan yo manut. Piye, Le? Kuwi semata-mata mung anu dienggo supaya keadaan visual iki nyenengake. Nyenengke nang nggon streaming. Karena ya. sekarang audiovisual itu sangat sensitif kanggo nae dhewe. Ning pemarep- Netizen bisa sangat suka dan bisa sangat tidak suka. Betul. nggih. Tur ten panggung niku mung drama, ora Nggih. tenanan. Berdrama. Nah, kadang kula nyun sewu pamane pesinden Nggih. digodho yoga, engko nek bojone runtik utawa Ya. pacare nesu menika klentu. Alah ya kuwi bojon sinden kuwi ya kudu mental. Pamane kaya Ngono. kula dagelan mesti dimek-mek Mas Petruk, Mas Bagong nek bojo kula seketanaten nang omah padu. Ah ndang modar. Lah, Lah kuwi. Sekirane bojomu nesu ya pateni sisan wae malah. Mongko jangan ngerti dhewe nek larisku mergo awakku le tak selenggarake to. Ya aduh. Ora mergo suaraku to. Bojomu ki bangsane apa ele? Ya men sapa gedruwo kok. Ngene iki lho, Apri tak senengi gak ngerti bangsane apa elek iki jan kaya ketangga blok iki banget. Ora kerasa setengah telu iki. Matur nuwun ya Mbak Sukipan, Mbak Apri, Mas Bagong, Mas Petruk, para kanca Bagong Group. Wah sebengi iki sami ndedonga muga-muga penyanyi Bapak Saroso, bakoh kukuh, Amin. turah pradah berkah, Amin. sukses lancar usahane bisnise. Amin. Sembani iso wayangan meneh kaya gayeng ngene iki Allahumma. Amin. Amin. Ayo ngrampungi kewajiban akeh lupute nyuwun pangapura.